Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing para siswa. Sugeng Ika. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat. Iya, alhamdulillah sehat. Saderengipun dipun wiwiti pasinaon ing dinten menika, sumangga dumugi rumiyin, dumugi badhe dipun pandhegani kaliyan Mas Putra. Sumangga. Nggih, Pak. Nggih kang miwiti pasinaon ing dinten menika sumangga sedaya rumiyin. Sedaya dipun wiwiti. Tekap, Pak. Nggih, matur nuwun Putra. Menika preset silune nggih. Sinten ingkang mboten lebet? Lebet sedaya. Sedaya. Alhamdulillah sedaya. Nggih. Sinten ingkang sekemutan minggu kala wingi menika nyinau bab menapa? Aksara Jawa. Nggih. Terus sangat najul. Entar sekemutan enggak najul menika. Dados kala wingi menika sampun sekedhik-sekedhik ngrembak hayat kalian aksara Jawa. Nggih sakmenika badhe gladen. Terus gladenipun mangke wonten wacana panjenengan mangke maos saha nyerat aksara murda. Sakmenika badhe kula andharaken rumiyin hayat kalian kadhenipun saha tujuan utawi ancasing pasinaon. Kadhenipun inggih punika menanggapi pesan moral saking wacana aksara Jawa. Lajeng ancasipun saksampunipun panjenengan samangke maos wacananipun supados panjenengan mangke saged ngendhet dudutanipun saking wacana. Lajeng panjenengan ugi saged mangertos fungsi utawi ancasipun aksara murda menika. Sak menika dipun pirang rumiyin dipun pontos setunggal kelas menika, satunggal kelompok menika kalih tiyang nggih anggota. Terus Mbak Lisa kalian Mbak Disa, lajeng Mbak Gita kalian Mbak Najun, Mas Putra kalian Mbak Niken. Menika kula bikat rumiyin bebetenipun. Sampun katingal? Sampun. Nggih. Menika saged dipun tingali wonten aksara murda saha pasanganipun. Nah, menika kula bagi LKPD-nipun panjenengan mangke maos dipun waos, mangke dipun panggihaken napa sinten ingkang dipun cariyosaken wonten ing wacana menika. Lajeng panjenengan panggihaken aksara murdanipun. Aksara murdanipun menapa ingkang wonten ing wacana menika. Saged ningali aksaranipun wonten ing ngajeng. Wekdalipun pinten menit? Gangsal menit cekap? Menapa 3 menit? Nggih. 3 menit mawon. Oh nggih. Monggo. Amun supaya dipun surat nggih hasilipun. Nggih, Pak. Pesan moral amanat saha tuntutanipun saking cariyos menika. Lajeng dipun panggihaken aksara murdanipun wonten pundi kemawon. Sampun? Kelompok tunggal sampun menawa dereng? Sampun, Pak. Oh, kelompok tunggal sampun. Kelompok kalih saha kelompok 3? Sampun. Sampun. Nggih. Saking wacana menika
tokoh utawi sinten ingkang dipun cariyosaken wonten ing wacana menika? Sinten ingkang saged nangsuli? Ki Hajar Dewantara. Nggih, kelompok setunggal kelompok tiga leres. Kelompok kalih Ki Hajar nggih Dewantara. sami nggih. Lajeng pesan moralipun menapa? Ulet, Pak. Kedah ulet, Pak. Nggih, kelompok tiga. Pun kelompok setunggal lan kelompok kalih mboten Kedah sareng gigi. sami. Oh nggih, leres. Kelompok kalih kelompok Kedah setunggal. semangat. Oh nggih, leres. Kedah semangat. Nah, semangat ingkang menapa to menika? Dados wonten ing cariyos menika tokohipun kalau mau Ki Hajar Dewantara utawi Raden Mas Suwardi Surjoningrat. Semangat ingkang kangge mbangun bangsa. Saminipun wonten ing pendidikan. Nah, sinten to Ki Hajar Dewantara menika? Bapak pendidikan, Pak. Pak Pendidikan, Aktivis, Pak. aktivis, nggih. Pamong tunggal ampun pasif nggih. Mantap, Pak menika. Ngantuk nggih. Gandeng sampun ngantuk, nah menika kalau sampun kapanggihaken menapa dereng aksara mudhanipun? Sampun. Digandeng kelompok tunggal menika sampun ngantuk dados saged majeng dipun serat tuladhanipun saking wacana menika ingkang pundi ingkang ginakaken aksara murda. Monggo. Kula ngomongin Mereka kan dipun serat namun aksara mudhanipun apa? tembungipun Oh, nggih. menika Sedaya nggih, Pak. Setunggalnya apa? setunggal mawon menika. Serat, Pak. Tembung menapa nih, Mbak? Kan dipun serat. Suwadi. Oke. Sanesipun wonten malih? Iya, Nggih, monggo. Majeng. Nggih. Kelompok 3 sampun. Sak menika kelompok kalih saged manggihaken malih menapa mboten? Nggih, Pak. Budi. Tembung menapa? Utama. Nggih. Ya, monggo kelompok setunggal kalih kelompok Pak, 3. bisa, Pak. Menika Pak sampun. Nggih, matur nuwun. Inggih sama-sama. Kantor mawon. Nggih. Sampun leres sedaya? Terus pundi? Nggih, Pak. Sampun, Nggih, Pak. Nggih, sampun leres. Pun sukani kula rumiyin. Sampun saya tambah. Nggih. Abdi dasar wacana menika sinten ingkang saged mendedikasikan fungsi utawi ginanipun aksara murda menika menapa kemawon? Kula, Pak. Nggih, menapa? Nyerat nomo. Nggih, leres nama ingkang menapa? Nomo bulan. Nama gelar nggih, lajeng nggih, nama tiyang lajeng nama setunggal napa? Nomo papan. Nama papan, terus sak sanesipun nama menapa? Wonten menapa mboten? Tos, nggih, sampun leres sedaya, matur nuwun sanget menika. Sampun cerdas-cerdas. Pun sukani kula rumiyin. Nggih. Mau sampun nyerat utawi sampun manggihaken aksara Jawa wonten ing wacana. Nah, sak menika sinten ingkang tesih dereng
apal aksara mudha menika sinten? Wonten menapa mboten? Napa sedaya sampun apal? Insyaallah. Nggih, sakmenika cobi kula kepengin mangertos. Majeng nyerat namanipun. Majikan kalau sampun mendejudutan bilih aksara mudha menika kangge nyerat nama. Sinten ingkang badhe majeng? Kalian namanipun. Kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok tiga. Mula Pak. Nggih, monggo. Nur. Mas Nur. Pak, silakan Pak. Nggih, monggo. Silakan Pak. Kan terus ya. Nggih. Namanipun sinten? Putra Pak. Putra. Terus menapa mboten? Pirang Terus leres. ingkang lurus kados pundi? Sinten ingkang saged? Ponipun monggo Mbak Lisa dipunleresaken. Ponipun kados pundi? Sampun leres menika? Sampun. Sampun. Nggih, matur nuwun. Mbak Lisa kalian Mas Putra pun kula rumiyin sampun wantun. Masa tesih wonten ingkang kuwi nanging mboten menapa. Penting menika sampun wantun kangge majeng. Nggih. Gandeng wekdalipun sampun cekak. Saking pasinaon kula wau sampun kula andharaken ingkang sampun dipun sinau sarengan menika menapa dudutanipun saking pasinaon ing dinten menika. Fungsinipun utawi ginanipun aksara mudha menika menapa kemawon? Ya, bulan. Leres sanget. Nah, tugas kangge sedaya siswa menika nyerat biografi, terus mangke nyerat nama, lajeng papan lahir, saha hobi lan sanesipun nggih. Mangke dipun kempalaken wonten ing WA. Minimal pinten ukara, Pak? Minimal setunggal paragraf kemawon. Dipun foto lajeng dipun kempalaken wonten ing WA kula nggih. Nggih, matur nuwun. Awit sedaya kawigatosan panjenengan saderengipun pasinaon menika dipun pungkasi, semoga ditutur rumiyin, donga badhe dipun pandhegani kalian Mbak Disa. Nggih kangge mungkasi pasinaon ing dinten menika semoga dedonga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga semoga. Nggih, matur nuwun. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.